Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian buati wonten ing pasinaon basa Jawa. Sapunika mangke buati badhe paring materi kangge kelas 11 SMA inggih menika materi wonten ing KD kalih teks cerita rakyat ing semester genap tahun piwucalan 2022-2021. Kados pundi tansah sami sehat lan ugi semangat? Nggih, sinau basa Jawa kanthi santuy. Senajan ora ketemu Bu Guru, ananging aku tetep kudu sinau. Para siswa, saderengipun nika mangke kita sami sinau materi KD kalih inggih menika teks cerita rakyat. Sumangga saderengipun kita tansah sami ndedonga, mugi-mugi mangke sinau menika saged kalampahan kanthi lancar. Miturut kapitayanipun piyambak-piyambak, manuku puja Ibu dherekaken sumangga. Cekap. Alhamdulillah. Para siswa kados pundi kabaripun? Tansah sami sehat? Tasih wonten ing saindenging virus corona, pandemi wonten ing bumi Indonesia. Tetep tansah nengenaken pola hidup 3M, memakai masker, mencuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir, dan juga menjaga jarak. Tansah ndedonga mugi-mugi pandemi menika enggal-enggal muspra saking bumi Indonesia. Saengga mangke para siswa saged enggal-enggal sekolah malih kepanggih kalian Bapak Ibu guru lan ugi para kaca ing sekolah. Ngoten nggih. Nah, para siswa wonten ing KD kalih utawi teks cerita rakyat menika. Nah, nika kangge kelas 11 nggih, kangge kelas 11 SMA, program MIPA utawi program IPS. Ngoten nggih. Nah, wonten ing teks cerita rakyat menika saderengipun Ibu badhe mundhut pirsa. Para siswa sampun nate mireng cerita rakyat itu apa toh? Nah, cerita rakyat yaiku nika mangke badhe dipun sinaoni wonten ing materi menika. Nggih. Wonten ing materi KD kalih nggadahi kompetensi dasar wonten ing ranah kognitif inggih menika menelaah isi teks cerita rakyat. Lajeng wonten ing sekedhap kok kebablasan. Lajeng wonten ing materi tingapunten wonten ing KD ingkang angka sekawan. Iki badhe pados pointer option nika laser point mawon nggih. Sekedhap. Nah, nggih, wonten ing KD ingkang psikomotor utawi praktek, mangke para siswa insyaallah saged menyajikan teks cerita rakyat yang ada di daerahnya masing-masing. Ngoten. Nah, lajeng wonten ing indikator pencapaian kompetensi utawi IPK kangge angka setunggal wonten ing sisi kognitifipun para siswa mangke kasuwun menganalisis pilihan kata dan kalimat dalam teks cerita rakyat. Ing segi praktek, para siswa mangke kasuwun saged menyajikan teks cerita rakyat yang ada di daerahnya. Kados pundi? Sampun mangertos? Lanjut? Oke, rada cepet sithik nggih. Nah, para siswa kalau mau wonten ing pambukaning video Ibu mundhut pirsa. Apa cerita rakyat iku? Sudah pernah mendengar istilah cerita rakyat? Nah, ing mriki cerita rakyat yaiku cerita kang ngrembaka ing sawijining daerah lan dianggep minangka asil karya kolektif. Kolektif niku bebarengan ya. Dadi sesarengan sareng-sareng karo masyarakat ing papan menika. Nah, umumnya wujud lelakon. Lelakon menika kehidupan cekak riwayat singkat kang wose cerita munjerake sawijining tokoh. Nah menika wonten ing satengah papan biasanipun wonten yang khas dari daerah itu tentang cerita rakyat yang ada di wilayahnya. Ngoten. Lanjut. Nah, para siswa nalika badhe menganalisis sebuah teks cerita rakyat nika mangke wonten unsur-unsuripun inggih menika wonten underan utawi tema, wonten setting latar, bisa latar tempat ya, latar waktu ya. Nah, lajeng sudut pandang nika mangke
Apakah yang mengalami langsung ataupun sebagai orang kedua yang mendengarkan sebuah cerita, lajeng wonten alur plot jalannya cerita, lajeng wonten paraga utawi penokohan, nggih, kemutan protagonis, antagonis lan ugi tritagonis. Nah, lajeng wonten ugi konflikipun masalah yang ada dalam cerita rakyat tersebut. Nah, para siswa, karakteristik cerita rakyat menika biasanipun nggih nika anonim. Anonim inggih menika tidak diketahui siapa yang menulis ataupun mengarangnya. Nggih, jadi kita tidak mengetahui siapa toh yang menulis cerita rakyat ini, nggih. Nah, lajeng wonten ugi kolektif. Kolektif wau bebarengan mau nggih wonten ing salah sawijining wilayah. Nah, wonten malih mengke diceritakake kanthi lesan. Nggih, dados tuturan. Nah, amarga ciri kasebut nggih, amarga ciri kasebut niku gampang diowahi, sing nyritakake iku saka generasi siji lan generasi candhake. Jadi secara turun temurun. Nah, gandeng iku mau kabeh para siswa sapa wae bisa nambahi. Mula akeh versi miturut papan utawa panggonan sing nyritakake. Nah, biasane wujud prosa rakyat lan oke-oke paragane iki mujudake iki para dewa utawa manusia yang dianggap dia setengah dewa. Nah, lebih jelasnya para siswa nika badhe wonten video inggih menika babagan Dewi Sri. Nah, Dewi Sri menika terkenal dengan Dewi Padi. Ngoten dipun tingali nggih. Jadi Dewi Sri dalam mitologi Jawa. Dewi Sri atau Dewi Sri dalam bahasa Jawa dikenal juga dengan nama Nyai Pohaci, Sang Hyang Asri dalam bahasa Sunda, dan Sang Hyang Sri oleh orang Bugis. Ia adalah Dewi Pertanian, Dewi Padi dan Sawah, serta Dewi Kesuburan di Pulau Jawa dan Bali. Nama Sri sendiri berasal dari bahasa Sanskerta. Dewi Sri dimuliakan sejak masa kerajaan kuno di Pulau Jawa seperti Majapahit dan Pajajaran. Bagi masyarakat Jawa, Bali, dan Sunda tradisional, Dewi Sri dipercaya sebagai dewi yang menguasai alam bawah tanah dan bulan. Ia berperan sebagai pelindung kelahiran dan kehidupan. Ia juga dapat mengendalikan bahan makanan di bumi, terutama padi, yang merupakan bahan makanan pokok masyarakat Indonesia. Dengan kata lain, Dewi Sri adalah yang mengatur kehidupan, kekayaan, dan kemakmuran. Di sisi lain, Dewi Sri juga mengendalikan kebalikannya, yaitu kemiskinan, bencana kelaparan, dan hama penyakit yang bisa memengaruhi kematian. Karena ia merupakan simbol bagi padi, ia juga dipandang sebagai ibu kehidupan. Dewi Sri dikenal dalam mitologi Sunda dan Jawa. Dalam video kali ini, Magur akan menceritakan tentang kisah Dewi Sri menurut versi mitologi Jawa terlebih dahulu. Sedangkan yang versi Sunda akan diceritakan di video terpisah. Ada beberapa versi berbeda yang beredar tentang mitologi Dewi Sri. Kali ini, kisah dalam video ini didasarkan pada lakon Mengukuhan, yang juga dijumpai dalam naskah Serat Manikmaya, Serat Pustaka Raja Budakawa, Serat Sejarah Ageng Nungsajawi, serta Serat Sejarah Wiwit Nabi Adam lan Babu Kawa tumurun ing Ngarcapada. Referensi video ini ada di kolom deskripsi. Beginilah ceritanya. Alkisah terjadi pertemuan para dewa di Kayangan. Batara Guru mencoba untuk memegang mustika sakti milik Batara Narada yang bernama Retna Dumilah. Mustika itu dapat membuat pemakainya tidak perlu makan dan tidur, tidak basah terkena air, dan tidak terbakar oleh api. Saat memegangnya, ternyata tangan Batara Guru tidak kuat menahan Retna Dumilah, sehingga mustika sakti itu terlepas dari tangannya dan jatuh ke bumi lapis ketujuh. Di tempat tersebut ternyata ada seekor naga bernama Sang Hyang Antaboga yang menangkap dan menelan mustika itu. Antaboga lantas mengetahui bahwa para dewa sedang mencari mustika yang ia telan.
Lalu muncullah keinginan untuk menguji mereka. Dia letakkan mustika itu ke dalam sebuah cupu, lalu ia berikan kepada Batara Guru. Batara Guru tidak mampu membuka cupu tersebut. Begitu pula dengan Batara Narada dan para dewa lainnya. Akhirnya cupu tersebut dibanting oleh Batara Guru hingga hancur. Dari cupu yang hancur, keluarlah Retna Dumilah yang berubah bentuk menjadi seorang bayi perempuan. Bayi itu kemudian dinamakan Niken Tiksnawati. Setelah berumur 14 tahun, Tiksnawati menjadi bidadari yang sangat cantik. Dan ternyata Batara Guru jatuh cinta dan mencoba mempersunting Tiksnawati. Ia memberikan 3 syarat yang harus disanggupi oleh Batara Guru untuk mempersuntingnya. Syaratnya adalah pakaian yang selamanya tidak akan usang, makanan yang sekali dimakan akan selalu mengenyangkan, dan gamelan bernama ketopia atau ketok ketopio, kepiak ketopia, sebuah teka-teki yang berasal dari suara lesung. Batara Guru menyanggupinya, lalu memerintahkan anak Batara Kala yang bernama Kala Gumarang untuk mencari semua persyaratan tersebut. Di tengah pencarian, Kala Gumarang melihat Dewi Sri, istri dari Dewa Wisnu yang sedang mandi di Taman Banjaran Sari. Kala Gumarang terpikat dan mengejar Dewi Sri hingga turun ke bumi dan masuk ke tengah hutan. Mengetahui istrinya dikejar, Dewa Wisnu lalu melepaskan anak panah ke arah Kala Gumarang yang kemudian berubah menjadi akar rotan yang menjerat kaki Kala Gumarang. Lalu ia terjatuh. Dewi Sri melihat Kala Gumarang jatuh tersungkur dan merangkak. Dewi Sri terkejut dan mengucapkan kata bahwa Kala Gumarang mirip seekor babi. Seketika itu juga, Kala Gumarang berubah menjadi babi hutan. Dewi Sri kemudian menitis ke dalam Dewi Damanastiti, permasyuri Raja Makukuhan di Medang Kamulan. Sedangkan Dewa Wisnu sendiri menitis ke dalam Raja Makukuhan. Mendengar bahwa Kala Gumarang berubah menjadi babi dan tidak dapat kembali ke kayangan, Batara Guru hilang kesabarannya dan memaksa Tiksnawati untuk melayaninya. Tiksnawati memberontak dan meninggal dunia. Batara Guru tertekan dan menyerahkan jasad Tiksnawati kepada Batara Narada untuk dikuburkan ke bumi di hutan Kerandawahana, wilayah kerajaan Medang Kamulan. Setelah dikubur, dari jasad Tiksnawati tumbuh berbagai macam tanaman. Dari bagian kepala, tumbuh pohon kelapa. Dari bagian kemaluan, tumbuh pohon aren. Dari bagian telapak tangan, tumbuh tanaman pisang. Dari bagian gigi, tumbuh tanaman jagung. Dari bagian rambut, tumbuh tanaman padi. Dari bagian bulu, tumbuh tanaman menjalar dan tanaman dengan buah menggantung. Dari bagian kaki, tumbuh tanaman umbi-umbian. Tumbuh-tumbuhan tersebut kemudian dibudidayakan ke seluruh wilayah kerajaan. Dewi Sri kemudian keluar dari tubuh Dewi Damanastiti dan merasuk ke dalam tanaman padi. Walau dalam bentuk babi hutan, Kala Gumarang masih terus mencari dan mengejar Dewi Sri yang sudah bersatu dengan tanaman padi. Dia mencari ke area persawahan, menginjak-injak padi dan menjungkir balikan tanah. Dewa Wisnu tidak tinggal diam. Ia melepaskan anak panahnya dan menembus badan Kala Gumarang dan ia pun tewas seketika. Dari darahnya yang keluar muncul segala macam hama yang membahayakan padi seperti werang, londoh, tubumi, walang sangit, walang angin, pusara gawah. Kala Gumarang sendiri musnah menjadi hama padi yang disebut dengan mentek. Kala Gumarang juga merasuk ke dalam tikus, babi, kera, kera hutan, banteng, serta kijang untuk membantu merusak tanaman padi. Namun, semuanya dapat dikalahkan oleh Raja Makukuhan yang merupakan titisan Dewa Wisnu. Nah, nika kalau wau video tulodo mitos dingapunten sok ibu kian ngendikan sok blibet ya. Terus kalau wau tulodo mitos babagan Dewi Sri utawi Dewi Pari. Nah, monggo dipun lajengaken malih. Ingkang angka kalih inggih menika dongeng. Nah, dongeng ki apa? Dongeng yaiku sawijining crita kang diangkat saka pemikiran fiktif lan kisah nyata. Dadi, sawijining alur kang isine lakuning urip kang kebak pesan moral. Dongeng uga sawijining khayalan lan imajinasi kang diceritakake turun-temurun saka generasi ing generasi sakisore. Sumangga nika mangke sami ningali tulodo dongeng.
Nah, para siswa nika wonten tuladha dongeng bebek kang rupane elek. Yuk ditonton bebarengan dhisik ya. Bebek rupane elek. Iki musim panas sing cerah. Mbok bebek nemu panggonan sing penak ning ngisor wit cedhak olah kanggo ngeremi endoke. Deke ngeremi endoke 5. Ujug-ujug sadar yen salah sijine endok beda karo endok liyane. Deke rada kuwatir. Deke ngenteni endoke netes. Isuk-isuk sing cerah, akhire endok-endoke padha netes. Pip pip unine. Endoke kabeh netes. Lan anak-anak bebek entoke endase nang donya. Kabeh netes kejaba siji. Oh, bocah-bocah sing manis. Aku ibu sing kabejan. Nanging apa kedadiane karo endok sing nomor 5? Ibu bebek iku kuatir. Endok sing pungkasan iki perlu waktu suwi banget. Deke lungguh ning ndhuwure endok lan ngangeti. Iki arep dadi bebek sing paling ayu. Sebab endok iki paling suwe netese. Esuk-esuk sing cerah, rikala endoke netes. Metu bebek sing elek warna abu-abu. Pipip. Anak bebek iki beda banget karo sedulur-sedulure sing liya. Deke gede banget, tur elek. Pipip. Ora ana bebek liya sing kaya kuwi. Sing siji iki rada elek. Emboke bebek kaget rikala ndelo lan sedih banget. Mbok bebek ngarep Elio dino anak bebek iku iso kaya sedulur-sedulure. Nanging dino-dino wis kliwat lan anak bebek iku tetep elek. Kabeh sedulur-dulure padha ngenyek anak bebek mau. Kabeh padha nyeneni. Anak bebek mau sedih banget. Kowe bebek elek. Deloken bebek cilik sing elek iki. Iya, lunga kowe. Kowe elek banget. Aku kabeh ora arep dolan karo kowe. Dasar bebek elek. Kabeh padha ngeguyoni. Anak bebek sing elek sedih banget. Anak bebek elek mau lunga nyang kolah ndelek bayange ning kolah. Ora ana sing seneng karo aku elek banget. Anak bebek mau memutuse ninggali keluargane lan lunga menyang jroning alas. Anak bebek mau lelono dhewekan ning jroning alas. Usum adem bakal teko. Bakal akeh salju ning ngendi-ngendi. Anak bebek iku sedih. Tingapunten nggih wonten kendala teknis dados wonten boten saged medal. Ingkang boten para siswa nika kala wau tuladha dongeng, yaiku sawijining cerita kang diangkat saka pemikiran fiktif lan uga kisah nyata. Dadi sawijining alur isine iku laku ning urip kang kebak pesan moral. Pungkasane iku mau sejatine dudu endhog bebek ning endhog banyak atau angsa. Mula dheweke beda karo mbakyu-mbakyune sing bebek-bebek mau. Beda wujude, beda bentuke dadi dinyeki karo mbak-mbakyune mau kok yen kuwi iki bebek sing elek. Kamangka pancen dudu keluargane bebek. Ngoten nggih. Nah, sakmenika lajeng dipun lajengaken kalian legenda. Nggih, dados legenda yaiku iki. Nah, legenda yaiku cerita prosa rakyat kang dianggap bener-bener dumadi. Jadi benar-benar terjadi. Miturut KBBI 2000 gangsal, legenda yaiku cerita rakyat ing jaman biyen kang ana sambung rapete karo cerita sejarah. Nah, iki buati kagungan media pembelajaran arupa video legenda
asal mula rawa pening. Yuk ditonton bebarengan dhisik nggih. Bocah-bocah, ketemu maneh karo Mbah Carita. Nah, saiki Mbah Carita arep crita marang bocah-bocah ngenani dumadine rawa pening sing ana ing tlatah Kabupaten Semarang. Timun sigarane, ayo nyimak critane. Ngene lho critane. Desa Bonorowo lagi nganakke merti desa. Para warga desa padha masak maneka warna panganan lan ditanggapke wayang kulit. Dumadakan desa Bonorowo katekanan bocah sing rupane elek, ireng lan prengus sing jenenge Baru Klinting. Para warga desa ora seneng katekanan bocah mau. Kang, aku wis 2 dina durung mangan. Apa aku oleh njaluk panganan nggonmu, Kang? Apa? Aku ora sudi menehi panganan karo kowe. Wis, kono ndang lunga. Apa kowe ra mesake karo aku, Kang? Ora. Wis, enggal lunga saka kene. Amarga saking ngeliye, senajan wis ditundung para warga desa, Baru Klinting tetep mlaku ngubengi desa nganti dheweke tekan omahe Mbok Rondo. Kula nuwun. Monggo. Sinten niku nggih? Nuwun sewu, Mbok. Kula Baru Klinting. Napa pareng kula nderek leren mriki, Mbok? Yalah, iya Le. Rene yo. Kene. Lereno kene karo iki ana panganan sithik. Panganan kanggo ganjel wetengmu. Janjane asalmu saka ngendi kok iso nganti tekan kene, Le? Kula saking tebih, Mbok. Kula sampun boten gadah rama lan ibu. Lah lajeng niki wau kula mlampah ngubengi desa. Nanging dipun tundung kaliyan warga desa. Kleresan kula kepanggih simbok ingkang kersa nulungi kula. Duh, Gusti. Kok ya nrenyohake temen lelakonmu, Le? Ya wis, kowe lereno dhisik sautara ana kene ben ilang keselmu, Le. Matur nuwun nggih, Mbok. Mbok mangke menawi sawayah-wayah wonten kedadosan menapa-menapa, nyuwun tulung dipun emut piweling kula niki nggih, Mbok. Lho, kedadean apa lan weling apa to, Le? Menawi wonten napa-napa mangke, simbok nitih lesung nika lan alu menika dados welahipun. Nggih pun, Mbok. Kados sampun cekap kula leren, kula badhe nyuwun pamit. Sepisan malih matur nuwun sanget nggih, Mbok. Iya, Le. Sing hati-hati ya. Jenang gula. Aja lali karo simbok ya, Le. Nggih, Mbok. Cekaking cerita, Baru Klinting wis tekan tengah lapangan. Ing kono dheweke ngundang warga desa lan nganakke sayembara. Para warga desa, sapa sing bisa ndudut sada iki ateges wong kuwi pancen wong kang pinunjul. Bocah iki ngejak guyon. Mung sada kaya ngono wae, ora perlu waktu suwe nggonku ndudut. Pindhane mung sak pucuking kuku ireng. Ya wis, Kang. Coba enggal buktekno. Pungkasane para warga padha genti-genten anggone nyoba ndudut. Nanging ora ana sing bisa. Banjur ing sangarepe para warga, Baru Klinting ndudut sada kuwi kaya tanpa nganggo tenaga. Brol, sada didudut.
Dumadaan saka tipake sada mau metu banyune. Saya suwe, saya gedhe metune. Wasana desa Banarawa katrajang banjir bandhang lan kabeh warga desa mati klelep kejaba mbok rondo kang nurut welinge baruting. Paribasan mrojol slaning garu mbok rondo luput saka bebaya kang nemahi wong-wong desa Banarawa. Panggonan iku banjur dadi rawa kang banyune bening lan resik. Saengga banjur diarani rawa pening. Nah, kuwi mau cerita ngenani dumadine rawa pening. Ing cerita iki awake dhewe bisa sinau maneka warna. Kayata aja gampang remehake wong liya. Senajan wong kuwi ketoke ala, kukus gantung umpamane. Aja mung nyawang wong saka blegere wae, nanging kudu ngerti kepiye sejatine wong kuwi. Sabanjure, awake dhewe kudu seneng tetulung marang liyan kang butuhake pitulungan. Ngono ya, Cah. Sakmene dhisik anggone simbah crita. Sesuk diteruske maneh ya. Nah, para siswa, menika kala wau tuladha saking video legenda. Nggih, dados pisan malih legenda yaiku cerita prosa rakyat kang dianggap benar-benar dumadi. Jadi cerita itu dianggap benar-benar pernah terjadi di masa lampau. Ngoten nggih. Nah, para siswa saksampunipun mangertosi babagan cerita rakyat lan sampun gadhahi gambaran babagan cerita rakyat, mangke cobi para siswa ndamel sinopsis ya. Sinopsis menika menapa? Sinopsis yaiku ringkesan cerita saka alur kang dawa dadi cekak nanging bisa njlentrehake cerita sakabehe. Nalika para siswa mangke damel sinopsis, bab-bab kang kudu digatekake yaiku siji temane, gagasan pokok utawa pokok cerita, latare nggih utawa setting, papan lan wektu dumadine prastawa, alure kepiye, plot utawa jalan cerita, lan penokohan utawa paragane cerita. Ngoten nggih. Nah, para siswa kangge mangke saged mangertosi saksampunipun sinau kadhe kalih menika, para siswa sampun saged mangertos materi menika menapa dereng nyuwun tulung mangke gladhen evaluasi materi. Ya, dados tunggal. Kasuwun para siswa golek salah sawijining cerita rakyat kang ana ing daerahmu dhewe-dhewe. Banjur cerita rakyat iku mau dianalisis unsur intrinsike. Judule apa? Temane apa? Settinge nang ngendi? Lagu ning cerita utawa alure kepiye lan paragane sapa wae. Nggih, komplit karo sinopsise barang. Lajeng ingkang kalih minangka upaya nguri-uri kabudayan Jawa, cerita rakyat iku mau nyuwun tulung ditulis meneh. Nah, ditulis meneh menika mangke saged wujud prosa utawa teks naratif. Nah, saged ugi digambar dadi wujud komik lan uga syukur-syukur malah bisa gawe video animasi. Ngoten nggih, sampun paham lan mangertos para siswa video-video wonten ing video pembelajaranipun Buati menika mangke saged ugi para siswa tingali wonten ing channel-channel YouTube menika. Saengga insyaallah langkung paham. Nggih, para siswa cekap semanten andharanipun Buati babagan materi teks cerita rakyat ing kadhi angka kalih pasinaon basa Jawa kangge kelas 11 MIPA lan ugi IPS. Mugi-mugi gampil dipun mangertosi lan kathah klinta-klintu anggenipun Ibu matur, Ibu nyuwun lumunturing sesamudra pangaksami. Nggih, insyaallah mangke saged pepanggihan malih wonten ing video-video pembelajaran materi-materi basa Jawa candhakipun.
Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.